mulat romeng mulat sorap sari Roming mulat sorap sari Tafakur puja brata kunjung marang ngarsane Gusti kang Maha Murah kelawan Maha Asih. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Iki ndak waspadake kaya dene anakku sing banget ndak tresnani. Sumantri ya Bambang Sumantripati. Padha becik satekamu anakku lanang Bambang Sumantri. Nun inggih Kanjeng Rama Panembahan Suwandagni. Pikantuk berkah pangestunipun paduka sanipun kula pun Sumantri lulus lareja lir ing sambi kula mboten wonten nalangan setunggal punapa. Keparenga kula pun Sumantri ngaturaken sembah sungkem kula katur sahandhap paduka Kanjeng Rama Panembahan Suwandagni. Ya wis tak tampa gawe lega terus mring nala, gawe gedhe gawe mongkok rasane atine wong tuwa Sumantri. Ora liwat puja-puji pangestunipun Bapak Kebak Tampanana Sumantri. Sanget anggen kawula nampi kula pundhe tetusaken jimating gesang kula Rama. Taturi lungguh sing kepenak anakku Sumantri. Ngestuaken dawuh sampun boten kirang sekeca tunggal menapa Kanjeng Rama Suwandagni punden kula. Uriwusnya bagi binagi padha waras wiris wilujeng lirik ing sambi kala nganti kwalik kang dadi rasaku. Kena tak arani kita gunung boyo taun janur gunung kadingaren ndak kok damar sasi. Ora tau-taune anakku lanang sira Sumantri munggah marang Padepokan Agung ya kuwi Pertapan Jati Srana ya Pertapan Jati Sarana. Ijen tanpa rewang tur ulatmu ki nyruntrut sandrane ku ya dene Brasanta kang kalingan hima. Ana apa Sumantri mara gage matur kanthi gamblang kelawan trewaca. Apa sira Sumantri lagi duweni panjangkah kelawan gegayuhan? Panjangkah kelawan gegayuhan bisa kasembadan mung sarate dikanteni kencenging tekad kandeling kapitayan tur narawi gawigih. Wajidahu sapa temen bakal tinemenan sapa kang mantep bakal tinurutan marang sediyane. Mula kang saka iku Sumantri supaya gamblang kelawan trewaca anggone kowe matur kene-kene rada maju sawetara Sumantri inggih Kanjeng Rama kepareng kula badhe matur Rama. Kene-kene maju anakku. Ning kalang yen aglawan damongan yen mir kepunang suran nyotan padang
sekaning pandhita Tama berbudi sono Iwang Sukma diluwih payungana jiwa ragamu Sumantri Mara gage dinangka kowe iki matura ana apa Sumantri Dadi bocah ki aja sok seneng nyimpen perkara kang disimpen jroning ati sanubari awit yen to kowe nyimpen perkara sajroning ati sanubari iki tan ngurung ki mengko bakal lara. Lah kang mongko sing jenengane gerah kira kembange pepati. Saya meneh ana tetembungan kridhaning ati tan bedah bangkit marang kutaning pasti budidayaning menungsa ora iso ngungkuli garis ingkang maha kuwasa. Apa kira-kira jeneng sira manggon ning pertapan Jatisrana kira kurang sandang kelawan pangan? Yen to perkara kowe kurang sandang lawan pangan ya pun bapa njaluk pangapura njaluk dicukup awit sing jenengane papaning pertapan ya kaya mangkene iki Sumantri ana apa gage kowe iki matura Kanjeng Rama Panembahan Suwandak Dewa punden kula kepareng kula ingkang putra pun Sumantri badhe matur kepiye Sumantri leres sanget ingkang dados pangandikanipun Rama Panembahan Suwandakni punapa ta darunaning wekdal dinten samangke kula pun Bambang Sumantri kami lancang ijen tanpa rewang minggah wonten ing pendapi pertapan Jatisrana wonten bab setunggaling manah ingkang badhe kula aturaken Rama Panembahan kira-kira bab perkara apa ingkang sepindah ingkang putra kula pun Sumantri ngaturaken matur nembah nuwun sanget dene sampun pikantuk pinten-pinten wulan pinten-pinten warasa utawi pinten-pinten taun ajaranipun Kanjeng Rama Panembahan Suwandakni kaliyan ingkang putra kula pun Sumantri anggenipun olah kridhaning jemparing ugi olah kridhaning aperang kula menika sampun katam tegese kula menika sampun rampung bab perkawis ngelmu kanuragan lan sak piturutipun kula ngaturaken matur nembah nuwun sanget Kanjeng Rama nggih namung paduka ingkang Gusti Allah ngejawantah lirumpamane ingkang minangka saged dados panutan kula pun Bambang Sumantri kuwi wis dadi kewajibane wong tuwa awit sing jenengane wong tuwa marang bocah ki kudu bisa ngopakarane lan kudu bisa ngayomi. Lah njur piye? Dene Rama ingkang angka kaping kalih goroh walih menapa? Sasampunipun kula menika tutuk rampung anggenipun ngangsu kawruh kalian Kanjeng Rama Panembahan Suwandakni. Ripelenggan samangke kula pun Sumantri menika nedya nyuwun pangestu kalian Kanjeng Rama. Njaluk pangestu bab perkara apa? Kula kepengin ngrobah dumateng nasibipun kula pun Bambang Sumantri. Mboten kok ateges kula menika kekirangan sekamu barang sandang pangan kelawan papan manggen wonten ing pertapan. Mriki menika mboten Kanjeng Rama ananging urmaos kula kepengin gelar jajahan kula menika kepengin ngumbara dinten samangke Kanjeng Rama kula nedya nyuwun tambahing pangestu kelawan Rama. Bambang Sumantri badhe nyuwun pamit kula badhe ngenger utawi badhe suwita manggen wonten ing negari Maespati wontenipun ngarasane Sang Prabu Harjuna Sasrabau Kanjeng Rama. Sumantri inggih Rama. Sabar Sapatara Sumantri.
Kagiat terus pringala Begawan Suwandagni ya Begawan Risanggeni uriwus nyamidhanget dhumateng aturipun ingkang putra penenggih Sang Raden Sumantri anggenipun hangadhep minggah wonten ing pertapan Jati sarana nedya nyuwun pamit sedyanira badhe nyuwita wonten ing ngarsane negari Maespati sak ngandhaping Prabu Harjuna Sasra Bau tegese Sang Sumantri bakal angrobah nasibe ceklakep kaya kinakwing mantra gaib Begawan Suwandagni ora nobah ora ngalisik salira datan mobah sinarengan swasana lintang kelawan rembulan ingkang hangrembuyung kayun hangayun hangayati hayaning warutama pindha pesat mring sapana Suramasa ping raksa jati ne Sang Risanggeni kebabar pangandika nalika semana Sumantri yen to bab perkara kowe njaluk pamit lawan pun bapa mengko kowe tak critani luwih dhisik sabaro sawetara anakku Ndara Sumantri